Matur nuwun atas sambutan dari Bapak Lurah sekaligus penyerahan wayang sebagai hampir dimulainya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Memasuki acara penutup yaitu dimulainya pagelaran wayang kulit. Niki kadose sampun boten sabar nggih Bapak Ibu. Pancen Ki Yusuf menika idola wonten pundi-pundi nggih. Menika nek umure sami menika nggih kula purun kok sakjane. Nggih. Dengan demikian kami segenap panitia dan seluruh warga masyarakat Dusun Pacing Lor dan Pacing Kidul menyampaikan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Saya Helena Buana pamit undur diri. Dan kami persembahkan pagelaran wayang kulit bersih Dusun Pacing dengan lakon Wahyu Mane Imandoyo. Selamat menyaksikan. Setan perkasa
Ayo,
kang sembah nireng ulun kapurba resang amur pengrat mring sahanan ingkang mring kanan sing tase mawe pokok kang sawakong masireng telahan iwang kanan mamuju ngawang Wilahing awit nam astu purama sidhem Om awit nam astu silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langene miluk pesta maksih lestantun lambahing Buddha jinantur tutur katulut-tulat Radeng Maradya winursita upama prameng niska karantut tumiying jaman purwa mangke tekap pasananing gubita tawa ngrengking pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murwengkata segebyar dumadining mayang Purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen narasaya karaos mula jare ora ngrasa wani wruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilo kaca jare wis ngaku jang carita lu becik wis gemelar jroning pakeliran ya kesejatran mriksane pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Darum yang ngerti kok wis kinurba trating kawasa sahari ratri angidri bangun Purwa teking doksina gilir kemanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan pangkartu mangkar kaya sinar ambun kaya jawah pating krembyah dadi pandheng kutu-kutu walang atoga burun gunung yang burun toya dadi obranan tanpa wicalan padhang trawan sinaring Sanghyang Renawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetantu mungup-mungup mungguing kalingan kerabang merngangah lamun kaek saya hadirat-dilato bumi saya dangu sumrup Sanghyang Arka kados mablanganan kiri ning abang esmut senar kaperbawan sinar Sanghyang Basanta tanem tuwa katon ijo ruyu-ruyu hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kirmulan kendanu kasil ring prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangu soleh ngamlut dasi diliwara sangpo ya buka garap Tegal Sawai anglu sila datanan pedhote sinambi sendonan sindenan mikul karo lukune panggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarawangi Sanghyang Arka saya dangu saya inggil kantos sinaring jagat wis katon melok durung kiblat papat loro kidul wetan kulon sinaring jagat kang saya rebut yodha rebut ijo rebut kukuwung parandene datan ana ingkang amadan kukuwung ing praja ing Ndarawati ya ing Dwaraka
Nun inggih garis 100 kali 1000 jangkep tinega. Krana negara Indrawati temati saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasapan kaya benawi dinambi ombak samudra binang langun kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantuk uruting Cakrawala, waneh-waneh Cakreng pepisik. Sawane kineping jurang corong kinepung gua serung. Kinari suseng peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisir antarsasana jembar kaya begaring pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuang rembuyung, royo-royo karang kitri. Roe-roe ning klopo bumi subur wasiten mawur satengah tandur nandur kartu mangkar kaburyan dadi gurung-gurung bebanjang ngrangsang langit lenggak-lenggok lambai tuwin mijil saking sendang-sendang mening tirtani iline pinara para mlayu dinambi waduk binentung-bentung kinarya ngileni sawah miyang pategalaning nara kesma mogal pangling tetani bebasan datan ana bumi sak cengkang kang selo sedaya tinanduran kang murah kapipandya Betari Sri Anggelar Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pratiwi Pategala ringgo pola wijeng yang ngombe godhongane ambyuk wayang nganti kaya manglung-manglung wit-witane pola kendhem pola kesimpar pola gumantung sadotanku jiwa jinawi kukulan kang pameksa rasane diri ing-ing raja kuwi tepen sansaya ngrembaka lamun mangaglaring mangunan lamun mancis arep sur samya mulih marang kandange dhewe-dhewe datan ana carane kandhang kuwi nancing palang labet tebih saking tindak Durjana cuti samya sayog saka kaptyang Runusa bangsa tuwin negaring Ndrawati ing Dwaraka Waraga ngimbangi gunung agung somles lestari untuk purun rah tumrah sadya dadi guru-guru kaning lingkungan langkung-langkung lamun dadi naliti sampun samping sesanggeman seben saking tindak sansaya isinan saya wada wirada ananing mumat sinamatan daya dirayan sawiji-wiji mapan sedating jejiban kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negaring Ndrawati nalika semana lagi mancik marang jaman kencana Panjang punjung pasir pawukira jinawi gembari pakar toto-toto Raharja dasana guru kang gedhe bori padang jagate dhuwur kuse turut adu kuncarane turut kasusuring manca praja lah sinten wau ingkang asta busana ing wada adil negaring Ndrawati menang Raden ucap nata naman Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ya Sang Sri Narayana Nuning Ginalindra pepangkuning bumi kang anggungan jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar kecana ora mantra-mantra sipating Ubathara yayah dewaning katentreman miwah kabagyan Sang Hyang Bathara Suman ya Sang Hyang Bathara Wisnu binaya bayang sanggaring Purahapsara Hapsari kawis tinggal pepadir sagung kang semu-semu yayah robing samudra daratan miwah datan kantun piswanipun Sang Hyang Anung tetungguling praja Negaring Ndrawati memang sanggen para kadang ingkang sampun ngagem bergagaya yang mrayit inggih wuh miwadatan kantun besawanipun Sang Hyang para putra anggih menika tamarnane ingkang lenggah wonten sak mengripun nata ing Ndrawati satring parang Garuda Sang Raden Samba Wisnubrata ya kusuma kilat moko satra bagus tanpa cacat dasar kasekten kasinungan kasekten duwe nalika semanten lenggah sinuwaka wonten ing Datulaya Praja Negaring Dwaraka Tatan kantun ugi bisawanipun Purangganata Negaring Ndrawati kadang nata satring garba ruci Senopati Negaring Ndrawati anggih menika warnane satring garba ruci kasih Sang Raden Hari Setyaki ya Raden Tambakyuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira ya Raden Bima Kunting ya Raden Singamulanjaya Sang Raden Hari Setyaki mangeraken pilenggahipun pati Negaring Ndrawati satring Widara Kandhang anggih menika Warnanira Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara kedadan nalika semanten para nayaka praja Negaring Ndrawati samya ganting pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasata tupan denggul datan pesela labet sakathing mara seba ing Jawi ambluta kenduru umbul-umbul keterangan danu yai munti mangsa labu payung megar mendi jamur barat ing wangsa rendheng tumbahing ngrangkap kowe jatinganing mangsa katiga inggih menika warnane ingkang sopan nalindra ing Raju Tresna Sang Nata Prabu Setija Bumana Kasura ya Sang Prabu Bumantara nalika semanten katingal lidhem jinem datanana bane walang alisik parandhe datan wonten godhongan kengobah samirana datar mampah kapiyarsa mung swaraning pradonga mewah pangling maranggana sigra amurwane pangandikan datung mangling sing pandika Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lesan
manungkan sasongko kumanya emas meropeng langit Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Puspiteng Udana Miang Pancrah Sarwarokma Renggeng Manik Nara Narawata ana Obro Prabanyo kang sumerat penyaring neca lelewaran laci sering kadet wempo kekondo mrek winget
pati obeng maruta mando separan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata enggang becik martabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan ngirangi sakara le wong tapa engkang was munggol tan mikir pawehing liyan iku pantes Guranana kagi sartane kawruhana Niwang Agung suksmana mangadili luwih ana sasmintaning sun jagat bawana langgeng ora mengkono dhisik Kakang Pati Udawa ayo ndadekake kaget penggalihmu sira Kakang Pati Udawa ingsun piji ana ngarsani sun Kakang Pati Udawa nunut mriki diwaji sembahan kula pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna wanter sabda tumaduka Sang Nata sinuwun arsa nimbali dhumateng pisawanipun ingkang abdi kepatihan saestu damel kaget penggalih kawula ing Jawi sangat kantos ing manah pindurun salombo pinanjuring alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun diwaji sembahan kula pangayungan kula wonten Madyapada prapting delahan Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kepareng kula anungsung pawarata menggah menapa wigatosipun Tri Paduka nyaketaken dhumateng ing abdi kepatihan iya Kakang Pati Udawa kadipananggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata-tata rakiting kaprajan negara Ndrawati diage aturna kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti keng karempin Kakang Udawa. Menawi paduka dangu bab tata rakiting kaprajan tartentu sadaya badhe anguji wani. Para kawula samya sayuk seka kapyang luhuring nusa bangsa tuwin negaring Ndrawati nggih Dwaraka. Mendhapipun para prajurit nggih boten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning kaprang sawanci-wanci praja paduka tempuing parang muka tebe. Tartentu mboten badhe anggepuk kanca paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna
Ingkang abdi kepatihan remuk kasawarna putung semoga kabandhemna. Nun ri. Iya. Gawe marem lan bombong penggalihku. Teka jangkep kang dadi aturmu Kakang Udawa. Ora liwat pakareng kang utama tindakna selawase urip. Nun ngestaken dawuh. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumuga ping mabekti kula kunjuk. Iya, Kakang Patih Udawa tak tampa tiba sepadha-padha areng lewat marang gak nunggon mulungguh. Nggih, sampun boten kirang prayogi sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nun niki. Dimas Setyaki sak sowanisi adi. Ana ngarsanipun Kakang padha kanthi raharja sak sowanmu Dimas Garbaruci. Tansah pirai kawidadan ing sambi kula. Sowan kula Koko Prabu. Anggen kula sowan marang Sejeng Andika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Pangayuman kula trimadi upada. Iki keparenga wilujeng pisowan kula tebih saking rubeda. Ndereng sambi kula sowan kula anggen suwara wonten kersanipun padukan Kanjeng Koko Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumuga ping mabekti kula kunjuk. Iya. Kowe ngatur bekti kelawan panjenenganing senoran pangestuku wae tanpa nono. Nuk niki. Sampun kawula mugi antatosna jimat paribe dari kasantosan lan tatanan pun saking Madyabala. Jeneng senedya mbabarake tuwinanem Brahma wigating pasewakan. Sedika ngestaken dawuh Koko Prabu. Sombo anakku cah bagus. Wisnu Brata Kusuma Kilatmaka ing Parang Garuda. Padha kanthi raharja kinantenan kabagyan lan kasarasan sowanmu ngersaning pun Rama nggih Setija anakku cah bagus. Kula noni nggih Rama Prabu kepareng wilujeng piswanipun ingkang putra ing Parang Garuda pun Kusuma Kilatmaka. Iya. Wilujeng datan manggihe alangan setunggal menapa Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming mangabekti kula kunjuk Rama Prabu. Iya. Kowe atur bekti karo wong tuamu lan pangestu wong tuamu wae tanpa nono ya samba. Inggih, nono ngestaken dawuh. Sampun kawula pun diandadosna jimat ndayanana ing kasantosan. Pareng pangestu paduka badhe kula cancang puceng weni demaweng widang. Rumeketing merdaya. Saestu andadosaken cahya nara cahya daging rah kanjiwanan. Ya, anakku samba ya. Sak banjure ingsun bakal ndangu kelawan kadangmu tuwa ing traju tresna sing rikalungguhan sak mengko iki sowan ana ing Praja Ndarawati. Iya, sumangga kadangmu rawuhipun Kakang Mas Setija Bumula Kasura. Iya, anakku samba lungguh kang prayoga. Inggih, sampun boten kirang prayogi Rama Prabu. Anak-anak nganindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo pakartine wong tuwa. Aja mung kandheng ning mangucap nang kababaro dadi pakarti. Anakku Setija Bumula Kasura. Sasomane sira sowan ngersaning ingsun. Anakku cah bagus. Setija Bumula Kasura padha kinanten karaharjan lan keselamatan anggonmu sowan ngersaning pun Rama Setija. Nunamet pasang Kalimantabi tinebining ludun dumawing tawang tuwang. Linepat ning tulak manu Rama Prabu sakalangkung bumbung bilawanipun manahipun ingkang putra pun Setija Bumula Kasura ing traju tresna anggen kula sowan wonten Sejeng Andika paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kepareng wilujeng pisowan kula tebih saking rubeda kalih sing sambi kula cinaketna ing kawidadan lan kajiwanan. Anggen kula sowan wonten Sejeng Andika Kanjeng Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk Rama Prabu. Iya. Setija sira atur bekti kelawan wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap kababaro dadi pakarti. Nun ngestuaken dawuh. Ya mung pangestuku wae tanpa nono. Sampun kawula pundi andadosna jimat ndayane kasantosan. Kakang Mas Setija Bumula Kasura wilujeng rawuhipun Kakang Prabu. Iya, adhiku Dicah Bagus, Samba Kusuma Kilatmaka. Selamat tekanipun Kakang ngersaning Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, bekti kula kunjuk Kakang Mas. Iya. Kowe ngatur bekti kelawan pun Kakang pangestuku wae tanpa nono ya Samba. Iya, nek ngestaken dawuh kula pundi. Kaskecan anggen Sekandika lenggah. Ya kaya wis ora kurang kepenak.
Angger Setijo wilujeng rawipun I Paman Setyaki wilujeng bekti kula kunjuk I kula tampi dawah sami-sami. Angger Setijo wilujeng angger I Siwa Udawa slamet bektiku katurwa I ngestaken dawuh. Kula tampi dawah sami-sami angger Setijo prayogiaken anggenipun lenggah. Nggih kaya wis ora kurang kepenak. Setijo wonten timbal ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Engko sik tok gawe kaget penggalipun Rama teka kowe sengkan-sengkan. Datanpa pepoyan sowan ana ngersanipun Rama ning atase sira kuwi Nalindra. Yen to duwe wigati kelawan panjenenganing sun kelawan bapakmu Natandrawati mesti wae tansah utusan kelawan gandhik sak kembaran. Gedene utusan Ayaka Praja Sukanagara ing Raju Tresna sowan ngaturke apa kang dadi wigatine. Nggonmu bakal kepengin atur wigati kelawan pun Rama ing Ndrawati. Nanging kena ngopo? Anakku cah Bagus Setijo ing Raju Tresna dina iki, wektu iki lan ri kalungguhan saiki kowe sowan nang saning pun Rama. Setijo marata diaki babarna, kowe duwe wigati apa sartane kowe arep matur apa ana ngersaning pun Rama nggih? Sewu suwun kapetan kula Dewagung mangang sami. Sepisan sowan kula menika tetinju dhateng Karaharjan. Paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna jernyatanipun kula menika minangka Atmaja Nata Ndrawati. Paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna tartentu kula sepisan atur bekti sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Iya tak tampa. Dungkap ingkang angka kalih. Iki sepisan kawula matur tebas iti sekul pituring Langkapa. Apurun temu bilih wonten lepat kula anggen kula matur munjuk atur marang sajengandika Paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ya ora dadi ngopo? Aduh Rama Prabu. Saestu bisawan kula menika nuruti dhateng kawontenan Projeng Raju Tresna ingkang sak gendakan menika miwah sampun wonten Tigang Candra rikalenggan sak mangke kawontenan negaring Raju Tresna benten kelawan adat ingkang sampun ate kelampah. Lho, negaring Raju Tresna kena ngopo? Apa beda karo adat sing wis kelakon? Leres. Jernyatanipun kula menika sampun dangu dados Nalindra wonten ing Raju Tresna. Kula menika rumaos saged angayomi miwah ngemong saking para kawuling Raju Tresna. Wekasan dadosaken kawonten ingkang matsinamatan daya dinayan ayom ayem tata titilan tentrem miwah jenjem anggen kula gadhampar wonten keprabon wonten negaring Raju Tresna. Iya nanging kula nuwun sewu sagendakan menika Tigang Candra menika kula raosaken kawontenan Projeng Raju Tresna kadidri ketaman melaing Jawata. Lho negaring Raju Tresna kaya dene ketaman melaing Jawata. Inggih leres kasinggihan mekaten. Langkung trepipun inggih menika pun ketaman Pagebluk, ketaman melaing Jawata. Iya, kathah saking para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan. Sore lara esuk kapraloya menika kathah sanget. Ugi kathah kawula ingkang nandhang sesakit miwah sampun nilaraken dhumateng paugeraning utami. Nilaraken dhumateng pamugeraning tumindak becik wekasan sanggening para kawuling Raju Tresna sami nindaken watak angkara budi candala nindaken tumindak ingkang boten prayogi tumindak maksiat dipun tengenaken salajengipun tumindak becik anggenipun manembah marang ngarsaning Gusti kang akari jagat dipun kiwakaken. Aduh Rama Prabu saestu sowan kula menika namung bingung nuruti dhumateng kawontenanipun sangyanipun para kawula miwah kawontenanipun Projeng Raju Tresna ingkang kados mekaten menika kula bingung kedah kados pundi Rama Prabu. Wong ing atasipun kula ugi sampun ngrawuhaken brawana minasih sewu sugata miyang para nimpuna kinarya nambak rangkaning praja wonten ugi gagar wigartan antuk karya. Mila kula sampun bingung, kula sampun bebasanipun mboten gadahi raos menapa-menapa malih, mboten gadahi pangarep-arep pengajeng-ajeng punapa-punapa malih. Mila kula sowan wonten kesajengandika kula nuwun badhe nyuwun pintasraya kados pundi anggenipun badhe nambak rekaning praja wonten Projeng Raju Tresna menika Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna Anjrenggang Puspita.
Kasiliring samirana mri ong sekar katung ko ngas kandhanyo maweraras retnaning driya jagat masaning Bathara wayah Bathara jagat Sutija wonten belengking adawu kaget bareng aku nampa aturmu kang ngandhakake yen to negaring Raja Tresna ketaman pagebluk inggil leres kasihan mekaten Sutija wonten dawuh mangertiya yen to lumrahe Nalendra kuwi kudu isa ngayomi sagung para kawula dasih iki sepisan kang dadi sabab lan jalaran apa to sebabe dene negaramu ketaman pagebluk sing dititi priksa luwih dhisik lan sing paling dhisik ora liya ya mung kejaba Nalendrane titi priksan kahananmu nggonmu ngayomi kawula sak praja kepiye apa kira-kira wis trep lan wis pantes apa ana kaluputan ya kaluputanmu tumrap kawula lan kaluputanmu tumrap negara iki jernyatane nuwun sewu nadyan to kowe iki derajating Nalendra Nalendra kuwi ngesuwi ngersaning para kawula dasih ning yen to kowe duweni kaluputan tumrap negara Purbawasesa ning panguwasamu iki sartane ya kowe duweni kaluputan tumrap negara ora kena kowe wola-wali sartane ora kena blendra-blendri janji lan ucapmu iki kowe kudu tansah bisa ndandani mring kahananmu iki merga sepisan tentreming kawula kuwi merga dijumbuhake saka nayaka luwih-luwih Nalendra yen to Nalendrane tansah caket lan tresna marang para kawula mesti wae para kawula rumangsa bombong tentrem jenjem lan ayem urip ning negaramu ya negara ing Raja Tresna iki yen to Nalendrane duweni tumindak kang utama laku sama beda dana denda lan tansah caket marang kawulane nresnani marang siji lan sijine nresnani marang kabeh kawula lan ora mbedak-mbedake antarane kawula cilik lan derajate apa wae mekasan kang mono nimbulke rasa kapercayaning para kawula sartane tresnane para kawula marang kowe minangka jejere Nalendra iki sepisan Nalendra kudu netepi watak ing kesatriyan nadyan to wis duweni derajat Nalendra nanging duweni watak satriya satriya kuwi ora bakal mundur saka gegana ora bakal uwal saka pangrerempa yen to dheweke rumangsa kebutan duweni tanggung jawab mring kawula dasih iki nanging yen to dadi ratu wae kok wola-wali ora ngurusi ora ngayomi lan sartane ora ngesuwi marang sagung kawula dasih tan murunga mengko mung bakal nimbulke rasa memungsuhan sing wusanane lan tembe murine negara bakal antuk ketaman melaing Jawata ya bakale ketaman pagebluk waduh menawi mekaten menika kula wau
Sedaya menika kula namung dipun sababaken saking pakartinipun ingkang putra pun Setija anggenipun dereng saged ngayomi lan momong sanggenipun kawula sak project Traju Trisna. Ya mbok menawa pancen mangkono. Ya kabeh kuwi mono gumantung kalawan apa sing wis mbok lakoni. Yen kowe nglakoni iki, tembungmu nglakoni iki ning mbok sing mbok lakoni kasunyatane kuwi beda kelawan iki sing wis mbok aturke, mesti ya bakal nimbulke rasa sing cubriya kelawan kowe minangka Nalendra. Iye. Lajeng badhe kados pundi? Lampah kula anggenipun badhe ngemong sangjaring para kawula dasih wonten ing negaring Traju Tresna. Kula menika bingung badhe kados pundi lan serananipun menapa anggen kawula badhe nambak rengganing praja menika Rung Prabu. Seranane gampang. Mung ana 3 perkara sing kudu mbok tindakake. Sepisan kowe kudu tansah bisa ngemong. Sepisan kowe ngayomana kawula praja negaring Traju Tresna kang angka 2. Dandanana pakartimu. Kang angka 2 dandanana pakartimu titi priksanen kepiye anggonmu madeg Nalendra ning Traju Tresna kira-kira wis bener, wis becik apa urung? Kang angka 3 kowe kudu nggayuh wujuding kanugrahan saka ngersaning para Jawata sing winastan ya kuwi Wahyu Manik Imandaya. Kula kedah nggayuh wujuding Wahyu Manik Imandaya. Ya pancen kaya mangkono, merga pancen Wahyu Manik Imandaya ki mau bakal mujudke katentreman lan kabagyan nggone para kawula tansah nengenake iman lan morale anggone nyaket lan manembah ana ngersaning dat kamurwing dat ana ngersaning Gusti kang karya luka. Sendika ngestakaken dawuh. Lajeng wonten pundi anggen kula badhe ngupadi wujuding kanugrahan kang winastan Wahyu Manik Imandaya mriku ora sasuwe-suwe kowe budhal ana ing pertapan Guwa Karinawa, pertapane Sang Begawan Sukmaningrat. Wonten ing pertapan Guwa Karinawa. Iya. Wonten ngersanipun Sang Tapa Begawan Sukmaningrat. Iya, pintanen wujuding Wahyu Manik Imandaya. Sawise kuwi sira bakal nampa katentremaning praja ana ing negara Traju Tresna nggih anakku Setija. Sikra kang bala tuwingal mangacampu samya ngendali ler dadet wilateng kota dan manggung mangun sang nitim benjang sang aji ladi nyonget hali wuwus Pasta sura wilangga kaya buta sing ngawragil pasti sangga dendanya mangambak boya menawi katen kula badhe tata-tata nyuwun pamit samapta ganti saweging diri sowan wonten ing pertapan Guwa Karinawa sowan wonten kesanipun Sang Begawan Sukmaningrat. Yo sing ati-ati sowang-sowangan dumrahayu slamet pangestune wong tuamu mbayani kelawan budalmu. Nyuwun pamit madal masilan Rama Prabu.
mungkur sang Nalindra ing Traju Tresna. Sang Prabu Stijo Bumundra Kasura nalika semanten mulat nata Ndrawati eling-eling Nalindra wasis waskita ing esti kasinungan dewaning katentreman Sang Hyang Bathara Sumanangit Jawantah mulat lampahipun ingkang putra Stijo Bumundra Kasura sinambi mesem mangertosi kawontenan menapa ingkang badhe tumanduk ngersanipun ingkang putra ing sapanggih saya mingset saya ado saya tebih pekasan nical wonten panyawanipun nata Ndrawati lampahipun Sang Prabu Stijo Bumundra Kasura kula wau kedadak pihak ing sangjaring para kawula negaring Ndrawati manatelakaken bilih wonten dayah bilih wonten tamu agung ingkang nedya minggah wonten ing Stinggil Minaturata. Kedadak nalika semanten inggih menika Warnanira pujangga negaring Astina utusan saking negaring Astina inggih menika Warnanira Sang Tapa Bawandurna ngabiyantara minggah peper pindha sata metarangan mangono mau dasmarani griya dikancana daya piyak jaluk dalan mendak alun tata tapsilanira wong ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yang ngandika magawya pranta yang ngandika magawya pranta pun mangki Bapa Bandurna damel kaget manahipun ingkang putra pun Sri Bathara Kresna dene kalenggan sakmenika paduka Bapa Bandurna rawuh
wonten ing Projeng Ndorowati Bapa Durna saestu kula nedya nungsung pamarta menggah punapa ingkang dados wigatosipun dening Paduka Bapa Bandara Rawa wonten ing mriki Bapa. Oh lole lole Astaka swala sela bertapa sumurante hawala. Inggih. Nuwun sewu kenging menapa kok kuyu-kuyu menika kringet menapa kodanan. Oh iya. Kula kodanan nggih anak Prabu. Oh Jawa nggih. Wah. Kula mbeta mantol men suwek nggen githok. Tanur wae nggih namung teles sekujuring badan. Nggih. Jawa saking pundi? Saking Pertapan Sokalima sampun Jawa. Oh nggih. Ancas kula badhe nitih gerobak gandeng dereng lunas. Nggih dereng kula agem nggih anak Prabu. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Nuwun sewu kula radi bengok-bengok. Anggen kula matur awit keberbeken dumateng suwantening toya Jawa menika. Nggih mboten dados menapa. Nggih. Lah non sewu niki wau peningon dereng. Lho. Beres. Mestinipun inggih sampun. Aduh, telat kula telat. Liripun kados pundi? Kula kawit kala wingi masewaken negari Ngastina kula mboten dipun keparengaken nderek Kembul Bujana. Wekasan kula sowan ngriki ancas kula apa? Mbok menawa pas lagi wae arep Kembul Bujana. Inggih mangke sak bibaripun pasewakan. Leres? Inggih leres. Alhamdulillah. Wonten kemarin kula matur mangersa jengandika anak Prabu Sri Bathara Kresna kemarin kula nyangkat sepisan sowan kula tetinju dumateng kararjanipun Paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna sakadang miwah anak-anak kula, miwah putu-putu kula wonten ing Garing Ndorowati. Inggih matur sembah nuwun. Nggih. Dungkap angka kalih, Ger. Sowan kula mriku mboten sanes pikajengan mboten saking pikajengan kawula piyambak, mboten kula ingkang betaken dumateng panjenengan piyambak. Nanging sowan kula mriku dapur dipun utus, kula mriku minangka duta saking negari ing Ngastina. Jengandika nampi utusan saking negari Ngastina. Nggih. Saking ngersanipun anak Prabu Duryudana rikala semanten anak Prabu Duryudana nimbali dumateng ingkang bapa ing Sokalima bilih negari Ngastina ketaman pagebluk kathah sanjane para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk kapralaya. Inggih. Wandene menapa tenging dados wigatosipun wandene kula sowan wonten ing mriki anak Prabu Duryudana nampi sasmita saking ngersaning para Jawata bilih anak Prabu Duryudana kedah nyuwunaken ngampil wujuding kaca paesan. Mekaten. Nggih. Mila gandeng kaca paesan menika ingkang kagungan namung Paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mila sowan kula menika badhe nyuwun ngampil kaca paesan badhe kula boyong wonten negari Ngastina supados tengga kawontenan wonten negari Ngastina. Mekaten Bapak. Nggih. Kula nuwun sewu. Kaget penggalih kula sareng Paduka badhe nyuwun ngampil kaca paesan jalaran kaca paesan menika sakmenika nedeng boten kawula cepeng. Lho lajeng sinten ingkang nyepeng? Kaca paesan dipun beta kadang kula ing garba rucipun Yayi Setyaki. Aduh. Dibeta Setyaki. Inggih kasinjan mekaten. Mila jengandika kula aturi matur piyambak. Kula aturi ngendika piyambak kalian Setyaki. Setyaki wonten dawuh benepan. Kowe nggawa kaca paesan. Iki leres. Tak silih entuk ora? Pun sewu napa dikeparengke aku maju ana kersaning Koko Prabu Kresna. Maju Setyaki. Setyaki tinunggul kadanira garwa kang tuwandang. Setyane kok garawanira
Nuwun sewu Perban. Piye? Sekandika rawuh mriki wonten menapa? Aku arep nyilih kaca paisan. Jare anak Prabu Kresna pok gawa. Ih, leres kasinggihan mekaten. Badhe kersanipun kados pundi? Arep tak silih. Kepiye? Entuk apa ora? Miturutmu entuk apa ora? Nuwun sewu. Sakniki menika kawontenanipun pasewakan. Pusaka menika ugi wancinipun. Boten wancinipun menawi dipun dalaken wonten ing wanci. Nedheng awontenaken pasewakan kados ngaten menika. Lho njur sok kapan lemu arep ngetokke kaca paisan? Iki wonten wektalipun piyambak-piyambak benjang menawi resik pusaka. Njur dina apa? Mboten ngentosi tanpa turu dawu. Mangke sabibaripun pasewakan Kraton Negari Ndrawati nedheng ngedalaken pusaka Kraton Negari Ndrawati badhe dipun jamas. Tuli samangke nembe kula saged masrahaken wujuding kaca paisan. Mboten ngersa jengandika Sang Pinandhita. Wo ngono. Nggih. Wes kok sagendakan iki kowe basa halus karo aku. Kula menika namung tetenging satriya jengandika menika Brahmana. Kedah dipun sembah kanthi tata trema lan unggah-ungguh ingkang jangkep. Oh, bagus. Nggih. Njur aku kudu ngenteni sabubare pasewakan Ndrawati. Nggih, leres kasih ingkang mekaten. Wah, nek ngono anak Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun pamit madal pasilan, ngentosi putusanipun Setyaki sabibaripun pasewakan menika. Inggih, Pupun Bandurna kula nyuwun pangapunten. Kula aturi angarantu sekedhap. Bilih sabibaripun pasewakan menika nembe saged ngedalaken pusaka wonten negari Ndrawati. Wah, inggih, nyuwun pamit Ger, nyuwun pamit Setyaki tantane putusanmu. Nggih, Bandurna nggih selaken dawuh. Setyaki Wonten dawuh. kowe tanpa tak omongi sadurunge kok tanggap karo karepku. Lho. Kula niki peka. Kuwi apa? Mangertosi kawontenan. Wong kula ya jane basa Aradurna niku mau ngethok-ethok. Ya bagus. Kula kodrate Setyaki ki sengit karo Durna. Iya apik iki. Kakang Udawa. Kakang Patih Udawa. Kakang Udawa. Kakang Patih Udawa. Setyaki Mboten dawuh. dijawel Kakang Udawa kuwi. Madang, ayo. Wong kok senengane digugah ngger madang kok lecekan 50. Wonten dawuh Seyun. Kembul Bujana. Ora. Nggih lha pripun? Tantanan barisaning para Wadyabala Ndrawati mbok menawa Bapa Penemban Durna kae mengko
arep gawe rusak ing Praja Ndrawati. Lho kok ngaten? Wis to, wis manut kelawan panjenengan ingsun. Oh nggih. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Ayo derekno kaku. Kembul bujana sakwise aku kundur daton. Alhamdulillah. Napa sing didhahar napa? Sop dudu. Napa iwak sapi? Ya pancen kuwi. Oh nggih. Karang sakniki besar. Aduh, kula niku mengawan golek warung sate kok ora ono sing buka. Karang besar karo warung sate buka ya ora ono. Lah nggih. Tiwas semangat kula. Wis ora usah suwe-suwe budal kang padha sibuk. Jenenge ingsun nedya kundur ngedaton. Non ngestuaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal masilan sinuwun. Purwa Gandri Paregilan arsa sang nutu kundur kedaton seluk saking dampar kecana kinapit gambaran gading kandharaken sangyan kurban jadi manggu ketanggung Joko maloro-loro ingkang samya ngampil pajaring keprabon kawisilan saking mandur tindanya Sang Sri Naranata lamun kanten saking Mandrawa gumebyar candra kadya Sang Hyang Surya